Burung adonan karo Baladewa ora mbelani Semar. Malah provokatori Darawati. Dereng kon ngudaraken diripun Rama Kula niku badhe bangun dapura. Wong yen iku ben bute. Sing kandha kena sapa? Pun mangga. Menawi dengan niku mboten ngangken mangga mawon. Kula kuliti dak wonten Karang Gumendeng pun diantu-antu kali Rama Kula. Ajeng bangun dapura jenengan kenyeng kuyung dados warak. Supaya sinimpi cocokan mawing-wingis di kepakan ceplek-celek kula butuh mawon pripun dara-dara dewa samelung-melung kula mboten budheg boten lah kula mboten budheg boten kepakan aku ora ngarani kowe budheg nek tak kandhani saiki baliya aja bacut dene Semar Badralaya bakal bangun dapura boten wong Natan Darawati pun dimaringi nawala utawi layang surasane layak kene nyenguyung Rama Semar bangun dapura boten namung niku Rama Semar iki badhe nyuwun nugrahaning dewa kangge srana mulyane wong Pendal Kena Prabu Kresna lumarang ana Karang Gumendeng syarate kuruwani karo Baladewa tante karo Baladewa mangga mawon kula boten ajri kalih dengan maipun dengan nekat kudawani mangga wedang kapan tanding kaliyan metul japa kapal kula mantu kula Kurewean dadi grojogan kuyo dadi tangisan. Pamora kumpul demos kundung. Itulungan kawan pun bonto yo sanggup ora-orane. Yen pon bonto kenalan gumengan tangan dingkang kono ngendi gumengan kawiku sabda Brahmana Raja. Sabdane pendhita aku secap sumurah momolawati. Sejak saya pemerintah untuk Agus Pundi Bubar kita bodoh dan kusir boya islam kita tengah wajah kandung lamun perkara inti Sadol neraka sengat gomong yormati Lalu saya pun diwajib kemungkin Tunggak hadap tubuh terbadi dari dalam Tunggak karung tubuh terbadi dari Monggo nisani pun diwajib kemungkin Siluun Tunggak hadap tubuh terbadi dari dalam Tunggak paru kula boten badhe ngene. Wis sampe krida nonton kedhe kedhe masuk. Jenenge ingsun bakal ngrekot daya supaya Semar judar ndone bakal dapur.
panjenenganipun Bandung Gapura Pranoto. Buparingan sampun gantung sendok. Ingkang kinocap dikir pasilaken gawi. Kulen muluk lairipun Kanjeng Nabi. Sang guru sejati. Ramane Sayyid Abdullah. Ing madinah madhepi senang-menang oleh dadi ratu. Ulah niku mung gayon dengan pamor tantang-tantangan mangga mawon. Dengan niku mung ora apik. Wong arep ana wong gayung mulia bangun dapur ngerep dilusuhe nang ndro keparat mut. Ayo.
Pengamuke Bolo Dewa mancing kaya-kaya ora kena dipandhut ya wong meneh dasare dhewe mau apake bidal wirisan dan iki bulan iku ramung ngono kawan saking ngarsa sungulanda ing madyamangun ngarsa tuturi handayani niki pingarsa sungulanda kula umpamane manggen teng ngarep kula nggih saged kangge persantawang ing madyamangun ngarsa neng-nengam dan menurut karsaning bendara ini udah tuturi handayani serajan gula kawulalit ning saged kangge daya kekuatan barah aja kuwatir Bamor perkara wong Baladewa ngamuk aku arep ngrewangi karo kowe ora-orane Antasena kuwi mau tega tegel lawan Bamor iki aku tetep arep ngrewangi karo kowe dipen kowe iki dadi ampuh kaya-kaya ora pasah gambar kaya-kaya ora pasah bedhapa pusaka lan ngopo bae dan iku Ndara Baladewa ping ngasta wujuding Hyai Nenggala pasang dipun namakaken dari gula-gula wedi pusakane Jawa pucuke ireng lancip tur meling-meling dari iki gula wedi gula narane aku tak mlebu ana ngragamu kanggo srana daya kekuatan mon Antasena tak mlebu ngragamu kanggo srana daya kekuatan mlebu ngraga iki menak kaya guyon lah mlebu ngrasa banget pripun carane sih aku tak mlebu ngragamu cukup megeng napas napa boten dioperasi boten ora usah dadak operasi kok operasi piye megeng napas Bor megeng napas impun kula manut tapi megeng napas mangko sastra jendramu Bor kowe iki mau bakal tak rewangi dening Antasena mengko yen maju ya sing ati-ati mengko yen wis maju sing eling aja semenang-menang ngono wis ampuh maju mungsuh kok Baladewa kuwi mau abot kesuwen ngomong bae salah pengen dileboni ngomong bae iki lah mlebu gawe mlebu kowe tak ngomong ngobrol kene iki salah kemlecer kemlecer iki opo kemlecer iki sak lagi mampu makintil orang ketang sedela lebo kenal orang ketang sedela orang ketang pucuk kentok ya kan pucuk maksudnya ladane jenengan wis meramu akak mlebu ora gabu ngapung teng leben apa dereng den aku wis mlebu ana ragamu Bamor aku wis mlebu ana ragamu dening ora krasa mlebu nang iman dan merih apa kepriwe ning ora krasa apa Antasena karo nyong gedhe nyong apa ya Antasena membre cilik wis
Aku ki mau iso matek kaji panglimunan mor mengko yen kowe dibedak wetenge malah kowe sing lara. Ya pancen. Aja dibedol melas. Lah niki kula kan pripun iki? Kowe sakwise kaya ngono mesti dadi wong ampuh paribasan tak tegas tapak paling pandhe sisane gulindo. Memes kolontoko ae ora tegas mor. Memes kolontoko. Siapa itu? Bedil. Bedil wong sing nginum kuwi mau kendil. Oh. Kendil wong sing nang ban ngene ngaring ban motor apa ban pit. Kae pentil bamor. Oh pentil. Ih. Pentil itu sing digawe nang ngaring Yuli lah. Ngawur. Maksudnya sih gue gawe alis kae lho. Sing sesepan manggone sing gawene coklat, gawene ireng. Kae jenenge pensil ya potro. Napa kula mboten pas agaman cobanen mor. Bawor ora pas agaman kejaba kaya ngono duweni ampuh kekuatan liyane ya duwe. Ora duweni kekuatan lindune napa? Kowe duwe mor. Pripun iki? Mabura kowe mesti iso mabur. Bawor mabur apa? Mabura bawor. Bawor mabur bawor. Berungan anak dan berungan kalenan barang nang tanggulangin nabi wayangan wah ini luar nyawer nang lalake barang ya lalake Yuli Budoyo ya rame temen ya nambah gula saged lindungne ambles bumi kowe iso mor bawor ambles bumi bae. Nang bumi petang temen ya orang ana warung ana urung-urung pada cakar-cakaran dene nek maju ana cacing bareng ana bulet bareng dene pada karo nggonku bulete maju yo maju aduh dening mambu badal ambune lah dening mambune kaya piye ya bimeng nyelek cicipane mumung urung tak kemek tak cicipi disit lah dening siana lombok bara-bara ora tak kemek nang nyong tak bilat disit bara-bara ya dan ampun banget balak-balak tanding ya ayo loh maju deh mati urip sing kandhang Gusti kang mundhar masisa dulu nasil dari ngatur maut kabeh barang urip arep tumekeng tepak nak miring ngarep apa miring duri
Suraprata Jaya Prapta Riplambe Keter Wijen Pungwakul wilayah Mangan ambiaken mewang jalan rebutan kayak menjangan mati kayak bawa rapuh bisa mabur bisa bles bumi sawangan bawa rables bumi Neneng garing Neneng atos ya ya aku mikir lampu biasanya nggak atos lagi wonten garing kudune didoi isin dine punya alam metu orang ngomong mulanya metu ngomong gila kode apa kepriwe lah mlebu sedelatok metune cepet banget Purung Tan Purwo wong Baladewa ya ora wani karo kowe Bamor. Dan nggih yo, dan kula matur ing wanuwun daranipun enten sing ngrambung iki.
Yo botol ora mandriting orang go yesti para kata ingka ojo layo sapi satu sisik malah kagak tengah dalan nganti pola kamu bubar tanggaku lebih ketaman malih sapa aku malah aku motor sing ngobrol mandindo kowe sapa ya aku tuh menggong masis daya lengkara jeneng murid hebat itu bulung bakal rangkek kamu kudarake Semar murid bangun gak pulo ora gampang sedang mulai mangkul daripada wong apung tanding bagus sugih kendel pun doane ungkang-ungkang sugih barang angok-angok sampe gusti bantamu mati ning aku
Lakon dadi oseng-oseng kentek. Aku tolongan dari aku.